ayo babosanku, hati susah mung kangen sliramu. Kangen ra bisa mari kampung ngono kang bisa nambani ae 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 ora kewel iki mau kok omah jane wis latihan seminggu kepungkur roh kowe kuwi terus dadi mletre roh wong ayu suwe laruh nggih napa ayu pak niku pak rumah saku. Lah menurut kok gak omas. Ayu to. Jare kancaku ayu. Lanjut Pak nggih. Aja semalam mong aku. Napa nggih? Nggih. Pun krasa dereng. Muntuk-muntuk. Eh iya, ketoke kok piye ngono. Tersenggakan kok kaya wong arep tawuran ngono ya, Mas. Jan sing nyanyi wong loro sing gruduk wong sak panggung. Wong diraya. Mas dire nyanyi. Masuk nggih. Nggih. Aja semalam. Aja.